Bapak Semar niku jane mung bapak angkat, mung bapak akon-akon. Lah terus kula niku sejati diri kula sinten? Nganti detik niki urung ana dalang sing nglakokke nek Bagong ki bapake sapa niku durung ana. Pirang-pirang legena niku ora ana sing ngerti bapake Bagong sing sak asline niku sinten. Lho, kowe aja ngaya-wara, Gong. Wong tuamu bapakmu kuwi ya Lurah Semar Badranaya kuwi. Ora. Nek pancen bapak niku wong tuwa kula, lah kula karo bapak ora mirip-miripe sama sekali. Lho piye? Hobine beda. Hobine beda piye? Nek wong tuwa karo anak niku nek cara duwe hobi ora bakal ado-ado banget. Misale, bapak ki hobine ngunjungi pengajian, gitu. Nganake penyuluhan. Olahraga, seneng dharma wisata karo kanca ruang pamong-pamong liyane. Aku lho kok hobine kok siji karo bapak. Lah hobimu apa? Kula niku hobine iki paling seneng nonton wayang, liyane padha nonton terus kula nyopet. Lho niku. Niku nyobi. Hobi kula niku senenge angger nyopet nek entuk dhuwit senenge ra kina-kina. Niku kula. Berarti kan kula kali bapak ki ora ana kemiripan. Lho niku pripun? Bapak niku nek dahar kudu ngenteni segone adem sik. Mangan pirang puluhan terus wis mongko kula niku mboten. Kula paling seneng niku arep mangan sego akeh, mboten mung akeh. Kula paling seneng marem niku arep mangan sego sing urung pati mateng. Lho pripun? Gong, kowe aja mboten guyon iki asli lho. Dadi niki keterangan gitu. Asline kula niku anak sapa? Lah terus sing bisa mangsuli kowe kira-kira sapa? Lah niku mila kula niku bingung. Asli kula bingung temenan iki. Kula gara-gara gagas kula niku jane anake sapa? Wingi lho, wingi tanggal 11 jam 1 kula ora iso ngising lho. 2 jam niku bebelen lho kula niku. Akhirnya nganti kula dilodok nganggo dul kolak nganti entek loro lho kula. Iku niku. Mumet kula. Jane kula niku anake sapa? Ajeng takon kali sapa? Teng Disduk Capil, duk capil. Disusul capil. Sing kena duk capil. Disduk capil. Disusul capil. Wis karepmu, Gong. Bagong, nggih. Lah terus karepmu piye? Mun dadi tekan kula Ndara Wisanggeni, mun sampai kapanpun dimanapun pokoknya durung nganti ngerti sing jenenge jati diri kula. Sak seneng-senenge bocah niku kudu ngerti bapak iki sapa. Ibuke sapa, gitu. Kula pengen ngerti apa kula niku bocah normal padha karo bocah liyane nika, duwe wong tuwa lanang, duwe wong tuwa wadon. Apa pancen kula niku bocah jadah? Kula bocah sing ora pancen dikarepke kelahiran kula. Terus kula diadopsi kali Bapak Semar. Niki kudu jelas. Kula pun gedhe lho, Den. Kula kudu ngerti asal usul kula ki sapa. Ibu kula ki sapa, bapak kula. Ayah biologis, ibu biologis Bagong niku sinten? Kula kudu ngerti. Ora kudu njur kula terus nglalekke karo Bapak Semar sing pun ngopeni kula. Ning saora-orane upama semangsa-mangsa aku mati lho. Bagong mati, ana lakon Bagong bakal mati. Niku kula iso genah ngerti nek kula niku nyebut asmane bapak karo ibu sing ngukir jiwa raga kula, sing ngandung kula 9 sasi 10 dina niku. Niku lho. Lah mongko jare swargane anak niku, swargane wong tuwa niku selehe wonten anak. Anak sing saleh. Lah terus kula ajeng ndongake sapa? Ha wong bapak kula, ibu kula mawon kula ora ngerti. Surga di bawah telapak kaki ibu. Mongko mbokku mawon kula ora paham. Umur kula pun kathah lho niki. Niki nek kanthi kedawan-dawan ngaten niki kula ora tenang. Mangan ora enak, lungguh ora jenak, ngombe ora bakal seger. Sampai kapan ora jeng kula goleki. Bapak kula sapa? Ibu kula sapa? Oh, Bagong. Wisanggeni, apa Kakang ora nyangka jebul semono jerone atine si Bagong? Iya. Jebul saben dina kowe seneng guyon karo keluargamu kuwi. Nggih.
Nek tonton saka njaba kula niku ngguyokke, kula gemesi, seneng gawe guyune tiyang kathah. Ning batin kula niku mbebes mili. Merga kula ora ngerti sejatine kula niku sinten. Lah terus karepmu piye? Aku ora bisa mbiyantu apa-apa ning upama kowe bakal nyambat marang Wisanggeni, aku ora bakal wegah. Ya, semono uga, Gong. Aku uga ora bakal wegah. Karepmu piye? Kula niki duwe rencana niki. Niki mangkene bar legena mun rampung duwe dhuwit tak klumpukke, kula ajeng tumbas tiket. Arep nyang endi? Kula badhe minggah teng Kayangan. Kula ajeng kepanggih kali ratu ning dewa sing jenenge anu. Bapak kepala sekolah. Sapa? Bathara Guru. Bathara Guru ya Bathara Guru. Lah terus guru sing dhuwur dhewe niku kepala sekolah. Napa kepala dinas? Aja guyon. Iki tenanan iki. Nggih niku nggih Bathara Guru niku. Ora sang dadak ngenteni rampunge legenan. Saiki mangkat ora apa-apa. Biayane aja kuwatir. Aring Kahyangan mengko aku lawan Kakang Antaséna kang bakal nglarapke marang lagumu. Oh nggih. Ning kowe janji aja gawe geger lho ning Kahyangan. Oh. Tenang pun nek teng tangane Bagong ala perkara rupa melarat perkara bondo. Sopan santun tetep kula jaga pun aman wonten kula. Sepil nika. Tenan yo? Nggih. Tenan lho ya aja gawe geger ana Kahyangan aja ngisin-ngisinke lho. Kowe iki ala-ala kaya ngapa kowe duwe bapak angkat jenenge Semar, terus kowe iki kulino melu Pandhawa, melu anak-anak Pandhawa. Sak ora-orane kowe iki kesawapan tata krama lan ngerti marang unggah-ungguh beres mentok. Aman kok ning kula niku aman. Ya wis, ayo. Tata-tata budal marang Kahyangan Suralaya. Tingkemno mripatmu. Tumuli bakal tak suruh nganggo daya luwih. Supaya enggal prapta ing Kahyangan Suralaya ngadhep marang para dewa. Nggih, matur nuwun. Monggo kula nderek. Ayo Di, aja ditegake. Ayo Kakang. Jare-jarene wis iso. Iki nang ngene Mas Wisnu iki ya. Mati mungkin ya ngono, itu mati. Mati lima tak
Ah. Selikur dina Wirambok rene ya Wirambok. Pandhawa tata kadiwisaya Indriyaksa sara maruta pawana pana margana Samirana lan warayang Pancabayu ladalah Pandhawatari rawuh wonten madyaning dandang mangure Semadong Dawa putra paduka kula pun Kala Wiramba Pandhawatari. Kala Wiramba wonten dawuh. Kalungguhan iki ulun merpeki marang jeneng kita mergana bab pigati. Nedya bakal tak rembug lawan kowe Kala Wiramba. Nggih kadosa pundi kula nderek. Saka dawe yang pukulun jagat pratingkah ya yang pukulun Bathara Guru nelakake. Mangune ora suwe meneh bakal ana tandha-tandha yen to jagat iki ana wawahan. Hawa sumuk, hawa panas nganti nyundul. Meh perbawa ana madyaning kahyangan Suralaya. Nganti njongkrangke marang pelungguhaning para dewa-dewa ing kahyangan. Dewa-dewi Bathara Betari Durandara kabeh padha krasa marang pangribawa panas kuwi mau mekaten iya lajeng keparingipun dina iki ulun disraya supaya sawetara tata-tata para prajurit saka dandang manguri kon tata-tata baris pacak baris ana tengah-tengahe ngrepat kepanasan kang bakal hancur ning kahyangan Suralaya semongso-mongso kahyangan bakal ketekan mungsuh utawa ana parang muka kang datengi kahyangan Madyabala kabeh padha sawega aja nganti nguciwani. Inggih. Mboten langkung sendika ngestawaken dawuh Pandhawatari lajeng benjang menapa kepareng bidal. Besok ndak tak ngenteni apa? Ora ketang celintang sambung apa rambatan pundak. Para budalke dina iki ngestawaken dawuh bocah tumenggung wonten dawuh kiraka metunjo penembang tengara budaling para Wadyabala kepareng madal pasilan. Sang pati sikra anata baris nyawiji gumolong dampyak-dampyak kumregut lampahe pinarung krapyak
watang agati kumelar ngebeki sorake kumoro tan samar pamuring sukma sinimpen telenging kalbu Bathara Gung Dewa Suka
Suta marang kang sureng prang Golek kanca sing akeh. Mutanakrem kembang lumrang pancaran sari hanjrah ingkang puspita arum kasilir ing samirana mbrek sekar kadung kongas kandanya maweh raras renaning driya Astungkara sidam sekaring bawana langgeng wonten mangke kakang Kanika putra dereng sawetawis danguranipun paduka Kakang Panjinarada wonten madyaning bale Mardi Undha Manik sami wilujeng rawuh handika Kakang Kanika Resi tah merkencong pak pampong bu bolong kali jodhe sapa sing gawe nangka basa kemropyok mung kari betone kuwi cekater inggih Adi Guru kasemput donga pangestu maduka Adi Guru Iwang Jagat Pratingkah widodha lampahipun kang ngraka ing sidik pangudal-udal mboten langkung taklim kula kunjuk wonten ngarsa dalem paduka Adi Guru ing Kahyangan Suralaya nun inggih Kakang Panjinarada sampun ulun tampi dawa sami-sami mboten langkung dipun prayogiaken lenggahipun Kakang Kanika putra inggih Adi Guru ing mangraos kados boten kirang prayogianipun kang ngraka para sowan wonten ing madyaning bali Mardi Undha Manik menika Adi Guru syukur saged ijumurung Indra wonten dawuh Rama Pukulun
kepenak nonggone jeneng kita sowan Indra. Inggih Rama Pukulun. Mboten langkung ngestuaken dawuh sembah pangabekti putra paduka ing kaindran kula pun Indra. Sembah sungkem kula kunjuk sahanep padha paduka Hyang Pukulun jagat Girinata. Iya. Indra sulun tampa pangestu ulun tampanana kacadhong tangan kula kekalih kapundi dados jimat paribe kawula nuwun nggih. Kakang Resi, wonten dawuh Adi Guru. Kula suwun paduka Kakang radi majeng lenggahipun. Nedya badhe ulun kanthi ngrembak babakan goreh rongipun kahanan jagat dinten mangke Kakang. Inggih. Semawi kula dherekaken Adi Guru palogon laguning lekas. Lo kita linuting kidung Won Kakang migatosipun pahaman madyaning bale mardi kundha manik menika ulun badhe pirembakan kalian paduka Kakang Kanikursi. Inggih menika babakan hawa benter ingkang dinten mangke dipun raosaken dhateng sedaya para Jawata Durandara Dewa Dewi Bathara Betari wonten madyaning Kahyangan Suralaya menika. Menawi kersa andangu dhateng paduka Kakang kinten-kinten ingkang dados sumberipun gara-gara menika menapa Kakang? Nuwun sewu Adi Guru. Sak ngertos kula paduka Adi Guru menika tetuwangganing para Jawata ing Kahyangan Suralaya. Paduka menika wenang murba datan menang pinurba, wenang masesa datan menang winasesa. Mila menapa ta paedahipun diri paduka Adi Guru tekon dadak pitaken mekaten dhateng kengraka ing Sidik Pangudal-udal. Jernyatanipun tartamtu paduka Adi Guru sampun pirsa apa ta sing jalani gara-gara wonten kahyangan dinten mangke. Kakang, ibaratipun cangkriman kedah wonten batanganipun. Mongko ingkang damel cangkriman menika ulun tartamtu sarudinulu menawi cangkriman menika ulun damel pribadi saha lajeng ulun batang pribadi. Adilipun ulun ingkang damel cangkriman Kakang Panjinarada ingkang batang dhateng cangkriman menika. Mekaten inggih Kakang. Dalah. Berkincang Pak Pongbu bolong kali sedhe sapa sing gawe kuwi cekater. Inggih Adi Guru. Menika tembungipun samangke namung badhe nyocokaken rak ngaten. Inggih. Nyocokaken menapa ingkang dados pemanggih paduka Adi Guru saha nyocokaken dhateng panemunipun kengraka ing Sidik Pangudal-udal kaluhuran. Nggih. Adi Guru. Ingkang jalari jagat saya benter. Donya saya panas menika namung mapan wonten nggih sifat tigang perkawis inggih menika adigang adigung miwah adiguna. Adigang adigung miwah adiguna. Inggih. Adigang menika menapa, adigung menika babaripun kados pundi dene adiguna menika mengku suraos baya punapi. Wong salangsul menika namung badhe nyocokaken adigang menika tegesipun dinten mangke wonten jagat menika rata-rata para manungsa menika tansah ngendelaken anggenipun gadah inggih menika Raja Bandha. Ngendel-ngendelaken dupe dadi wong sing sugih, ngendel-ngendelaken dupe dadi wong sing mulya gesangipun. Dipun anggep menawi menungsa menika sampun kagungan bandha donya ingkang kathah, sedaya perkawis saged dipun rampungi kanthi bandha donya kala wau. Mila lajeng
para manungsa wonten donya menika rata-rata jaman sakmangke sing dioyak menika namung perkawis materi. Namung perkawis duit. Pokoke sapa sing duwe duit ya kuwi sing bakal menang. Sapa sing duwe duit ya kuwi sing bakal diajeni. Mila fenomenanipun sakmangke nggih nganten menika. Wonten donya wonten ngisor menika, wonten jagat nggih. Jagate menungsa wonten ngandhap menika. Wong kajen kali mboten kajen, wong dihormati kali mboten dihormati niku dudu perkara ilmune, dudu perkara serawunge, dudu perkara pangertosanipun. Nanging diajeni kali mboten diajeni menika tergantung sugih lan mlarating bondo. Yen melarat aja arep-arep diajeni karo wong liya, yen sugih bakale kajen kineringan. Wal-wal gedual ora sandal ora aspal, waton kena duntal ki jarine halal. Nah niku. Wis pokoke anggere omahe gedhong magrong-magrong, kreta kencananipun menika weton ingkang paling enggal. Nganggo jas melipit sepatune kilap gitu. Lajeng ngen pundhake menika wonten emblem. Ah niku teng pundi mawon mesti dihormati. Kecek-kecek terus ngambung tangan. Nah niku ora peduli niku bondo donyane asale saka dalan sing bener apa ora bener, sing penting angger sugih, sing penting angger hebat niku dianggap dadi tokoh masyarakat niku ngaten niku. Inggih. Angka kalih Adigung. Adigung niku ngendel-ngendelke dupeh nyekel panguwasa. Pun mboten mriko mboten mriki pakeme padha wae, angger asu gedhe mesti menang kerae niku. Sepisan malih kula ambali. Donya menika sakmangke hukume hukum alas. Asu gedhe menang kerae. Pokoke angger duwe pangkat derajat kelungguhan ning ngendi-ngendi mesti menangan dhewe. Niku mesti. Tuladanipun ana wong cilik merga ngelih nyolong pitike tanggane kecekel digebuki gawa ning lapangan diantem nganggo watu nganti mecicil yen perlu nganti mati tanpa pengadilan. Niku wong cilik angger sing nyolong. Upama kecekel ya mesti lebu pakunjaran, disiksa ana pakunjaran. Ning kok sapa sing kecekel ki mau wong sing duwe pangkat derajat arep mangan bondo donya negara nganti triliunan miliar paribasane ya ora apa-apa, mung guyang-guyu mlebu TV nganggo rompi warna oranye kaya ora duwe dosa. Upami mlebu wonten pengadilan ya mung nggo memper-memper mawon, nggo patut-patut ben ketok diproses ngaten mawon. Diancam 15 tahun penjara, nembe 5 minggu wis metu. Mergo wonten sangkeme jaksa sing seneng lunyu, pecucah-pecucu kaya lambe asu niku. Niku ingkang dipun wastani Adigung tanpa pengadilan babar pisan. Lho niku. Sepisan malih nggih. Ngendel-ngendelke dupe duwe panguwasa. Nek wong cilik ngelih nyolong gedang, nyolong pitik, digebuki tanggane yen perlu nganti mati, yen perlu dibakar. Nek sing nyolong duit negara akeh sisan triliunan ora diapa-apake, yen perlu malah dilindungi lho niku. Niku. Nggih napa nggih? Niku. Mila donya niku saya rusak, ngaten iki saya rusak. Mergo wong dhuwur niku kena kanggo patuladan gitu. Ledok ilining banyu. Banyu niku nek saka dhuwur bening, tekan tengah bening, tekan ngisor dombe ya seger, nggo mangan ya enak niku banyu. Pemimpin ya ngono kuwi anggere dhuwur niku wis bener, tekan tengah ya bersih, tekan ngisor bakal tertib disiplin. Ning anggere saka dhuwur wis butek, tekan tengah diubek-ubek, tekan ngisor dadi jelantah, dadi peceren niku. Mboten mriki niku nggih sami mawon. Negara gitu. Padha wae karo adeke omah. Omah niku dhuwur niku wonten payon. Ngisor niku wonten jerambah. Lah, dhuwur niku sering dikanggo omah bangsa inggih menika serawang-serawang utawi kotoran-kotoran. Kotoran-kotoran niku menawi sampun kathah bakale tibeng wonten ngandhap. Nggih, serawang-serawang kotoran sing wonten inggil niku bakal dawah wonten jerambah, wonten jobin. Nah, nek sampun dawah wonten jobin niku kari nganggo sapu disaponi, gitu. Resike jerambah niku gumantung sing ana dhuwur. Arpa mestere sedina disapu ping 7, nek ndhure sik reget ya panggah tetep kotor. Mula apa-apa niku nek arep resik sing kudune resik niku dhuwur dhisik. Nek dhuwur niku pun resik, ngisor ra disapu ya tetep resik. Dadi masyarakat niku bener lan orane mung gantung contone sing ana dhuwur.
Lah, saniki ngrembug sing dadi sapu. Sapu niku piranti ning negara. Aparate negara. Lah, sapune niku bener apa ora? Nek sapune resik, sapune becik, turta apik, arepa latare niku kotor, disaponi gampang resik. Lah saniki tak balik. Nek sapune pun kotor dhisik, gitu. Mestere niku jane kotore ora nemen-nemen. Ning gandeng disaponi nganggo sapune niku wis reget, kebak lempung, kebak blethok. Les mestere ora dadi resik, malah saya reget, malah saya ora genah. Niku. Dadi niki tulodo, wong iso niku mung kari nonton dhuwurane mawon. Inggih. Lah, ingkang angka 3, Adiguna niku wong pinter. Wong pinter. Nah, wong pinter niku bener. Lare di sekolahke dikuliahke supaya dadi wong pinter. Wong pinter niku suduk gunting tatu loro. Luput pisan kena pisan. Nek pintere niku pinter sing utama. Kepinterane wong niku iso gawe mulyaning wong akeh. Nek kepinterane niku metu dalan sing salah, pintere iki mung digunakake kanggo minteri kanca rowange. Lho niku. Dadi ora kabeh wong bodho niku ala niku ora. Ora kabeh wong ora sekolah, ora ngerti maca tulis niku lajeng niku ala niku mboten. Mergo wong sing ora ngerti maca tulis niku ora bisa malsu tanda tangan. Lho niku. Mang titeni nggih, anggere ana bantuan-bantuan saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor grijik-grijik mergo wis dipangan ana tengah-tengah niku sing sok malsu tanda tangan niku wong pinter apa wong bodho kira-kira ngaten niku. Lho niku mesti wong sing pinter-pinter niku. Mergo saka pinter niku malah kanggo minteri golek celak. Lho niku wong ngerti dateng hukum niku malah kala masere malah pinter main. Lho niku. Mekaten Kakang nggih. Mila menawi paduka Adi Guru badhe dangu sebab apa alame sok saya panas ya mergo saka polah pakarti menungso piyambak menika Adi Guru. Inggih. Kakang Panjenengan kula sarujuk, kula condong, kula ndoyong nanging benten ingkang ulun rembak. Hawa ingkang benter. Hawa ingkang sumuk. Sang saya dangu saya kraos. Meh perbawa gonjing-gonjang wonten madyaning Kahyangan Suraya. Kinten-kinten menika pangaribawanipun menapa Kakang Panjenengan ingkang baku menika sanes pangaribawaning pendhita tapa sanes satriya tuwin wonten kraman ingkang badhe ngraman wonten Kahyangan niki hawane niku rada aneh sok katon sok ora kaya sinyal HP mundlak-mundruk monggo dipun tosi jane niki ingkang badhe dugi menika sinten Adi Guru. Amit pasang paliman tabe lo dina tiba ing mlodune dumaweng tawang tuan pikulan nggih
Pukulun kula ingkang sowan pukulun. Astungkara sekaring bawana langgeng. Ulun Mas Padake kaya titaulun. Ana madyaning desa Karang Kadempel atmajaning Kakang Badranaya. Bagong, nggih. Durung sawetara suwe nggonmu sowan. Padha becik sak sowan kita, Bagong. Pangestunipun pukulun Jagat Girinata, pukulun Bathara Guru. Slamet widodо lampah kula, sembah kula katur pukulun. Iya, Bagong wis ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula cepeng tangan kula kekalih kula pundi wonten bun-bun. Mandhap wonten raga, mbabar dhateng seger waras gesang kula. Syukur nglamun mangkono. Berkencang Pak-Papong marudha yang tegel wong kali sudi sapa sing gawe Bagong. Padha becik sasowan kita nggih Bagong. Nggih. Pukulun Narada pangestunipun sembah kula kunjuk ya. Bagong ya bawur wis tak tampa. Pangestulun tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pundi tangan kula kalih mbabar dhateng kawilujengan. Syukur sakit dijumur kepenak nonggon mulunggo Bagong. Nggih pun boten kirang prayogi. Bagong nun janur gunung Kadingaren nganti kawasa munggah marang madyaning Balumarti Kunda Manik. Ana parigawe apa titaulun Bagong? Ya titaulun bawor. Nggih, ingkang sepisan sowan kula wonten kahyangan Suralaya menika. Sebab kula penasaran seprika-sepriki kok dikondange kahyangan niku nggone para dewa. Niki papane nggon wong-wong sing terpilih, papanipun para her-her, para luhur-luhur. Minangka wakile para kawula wonten jagat raya, mila kala-kala lajeng kula menika gadah pemanggih. Pendak 5 taun pisan kula niku noblos calon wakil-wakil kula. Mila kala mangsanipun gandeng kula niku sing duwe mandat swara, kula kepengin ngerti janipun papan panggonane wakil kula sing sok kula pilih mang taun pisan ki kaya napa ngaten. Terus piye, Kang? Bareng weruh papan pelunggane para dewa piye? Wah, jan ora umum. Ya memper nek pendak 5 taun padha wani ngetokke ragat akeh lah wong jare ki wakil rakyat jebul kantore malah luwih apik timbangane sing duwe swara. Lungguhe ya empuk, nggone ya adem nganggo AC. Macetane ya komplit, unjukan mung kari milih. Wah, jan nyenengke temenanan. Mula ora aneh ora mokal gandeng sing dilungguhi iki empuk, kadang-kadang nek kon gendenan karo liyane gak mau, gak gelem. Memper nek ngaten iki, wah aja ngrembug prana-prana ya, Kang. Wis, cekak aos wae. Iki kok nganti punggana kahyangan Suralaya iki ana apa? Iya Bagong margake matura Kang Tetela. Ingkang angka kalih. Ya sing angka loro piye? Sowan kala wonten mriki namung badhe ngaturaken inggih menika duta Panglawung. Weh. Lah iki kok basane kok rada dhuwur iki, Ger. Indra wonten dawuh rada beda karo adat lumpia sing wis inggih. Keranjingan apa bocah iki? Kowe ngerti to tegese tembung duta Panglawung? Kula niku nggih ora paham tegese mung tiru-tiru liyane ngoten. Pokoke nek atine niku sedih, tembunge ngaturaken duta Panglawung. Lah sing mbok rasakake apa ingkang kita kepingin walakake marang para dewa ki apa margake matura titaulun Bagong. Ngaten pukulun. Kula niku nggumun setahun jembleng serendeng. Ati kula niku sing ora patek genah. Niki nek cara bocah niku kula sik stres berat. Meh depresi. Mangsawang rambut kula sing ngarep niku wis pentek, nggih to. Mbrodoli. Wau enjing niku kula bocah niku sing kula bocal biasane wernane kuning niku pun campur kalih putih. Wah, kaya manuk mriyang iki saiki. Ana-ana wae Bagong iki. Depresi apa? Mikir apa, Bagong? Kangge niku. Kula niku jane nggih iri. Nek kula nyawang dhateng ciptaanipun Gusti Kang Akarya Jagat Kuraweruh, dara nika enten dara wedok, dara lanang.
terus duwe piye kula angger teng napa teng kebon nika weruh ayam wonten ayam jago wonten ayam babon terus duwe ayam pitik cilik lan sebagainya dan sebagainya. Ini kok beda temen karo lakone Bagong. Aku ki sebenarnya kok durung ngerti. Aku lahir wonon jagat iki jane wong tuaku sapa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Lho nika Bu Kulun. Mila kula kedarang-darang sowan wonten kahyangan iki gandeng kula percaya. Nek dewa niku wakile menungsa sing jabatane pun paling dhuwur. Sampeyan dipilih kawula niku merga pancen wonten inggih menika spesifikasi ngaten. Orang-orang terpilih yang terhormat. Mila kula wonten menika nyuwun solusi saking panjenengan samejanipun Bagong niku nek cara duwe wong tuwa, ibu kula sapa, mbok kula sapa, tiyang sepah kula nika sapa? Kakang Panjinarada, mboten dawuh Di Guru. Monggo. Ketingalipun boten perlu ulun ingkang badhe wangsulan. Oh nggih, cekap wonten kula mawon. Bagong. Nggih Bu Kulun. Sing mbok takoke kuwi padha karo kowe mbaleni sego wadang. Apa tumon lah kowe kok dadak takon bapakmu sapa? Ibumu sapa? Mestine ya bapakmu kuwi ya Semar Badranaya ingkang kadempel. Padha karo bapake Garing padha karo wong tuwane Petruk. Lah kok dadak takon wong tuwane sapa kuwi rak ya aneh-aneh wae. Mboten. Nek bukti sudah komplit, sudah valid lebih dari satu gitu. Kula pun gadah dua alat bukti nek Garing kali Petruk niku dudu anake bapak, ngaten. Garing kali Petruk niku dudu anake bapak. Lah kok iso? Buktine apa? Lah nalika lakon nika Petruk takon bapak nika. Wong tuane Kang Garing kali Petruk niku siji. Jim Gandarwa Raja Suwala. Lho niku. Petruk kali Garing niku anake Jim Gandarwa Raja Suwala. Nalika umur udakara 4 tahun kali 5 tahun, Petruk kali Garing niku dititipke kalih Semar wonten Karang Kadempel. Lho. Gandarwa Raja Suwala nggih. Kuwi bapakane Garing karo Petruk, leres. Lah terus ibune sapa? Nah, miturut kabar sing kula tampa, bojone Gandarwa Raja Suwala niku ibune Garing kali Petruk niku selingkuh karo Gandarwa liyane. Niku keterangan sing kula tampa terus pegatan. Lah terus saking ora terawat gitu. Ora terawat Garing kali Petruk niku ndugal temenanan, ora iso diatur kali wong tuane. Akhire terus dititipke kali Semar wonten Karang Kadempel. Ngaten niku Kulun. Lah nek kaya ngono kowe ya padha nek kowe iki siji. Sak ngerti ulun kowe iki putra saka Kakang Semar Badranaya. Buktine napa? Buktine napa? Secara spesifik alat bukti sing nerangke sing kangge rujukane Bagong niku anake Bapak Semar niku apa? Ane perkara kuwi ulun ora mangerten, ane mboten ngerti kok sampean iso ngendika ngaten. Bagong, nggih pripun? Arep dikaya ngapa nalika semana yen ora kelu jaman Kakang Semar ki mau mudhunana Madyapada. Merga ora duwe kekancan mula banjur Kakang Semar kuwi nyipta marang jeneng kita. Mula orane ora mokal yen to jeneng kita kuwi padha karo diarani dening putrane Kakang Semar utawa Bagong ingkang mau teges pewayangan ingkang bebagongan. Lho. Wong taun 2026 kok sing ngomong bangsa gaib, bangsa ngomong bangsa sing mustahil. Ora mungkin no. Adanya manusia yang punya fisik, bentuk dan nyawa dan serta roh itu mesti lantarannya wong lanang kali wong wadon niku mesti. Ngendikane Pukulun Bathara Guru sing ngaten niku tidak bisa diterima secara akal dan logika. Niki bukan sebuah nilai yang bisa mengajari untuk anak-anak generasi sekarang. Mosok ana lakon wayang kok ora duwe bapak, ora duwe ibu. Bagong, nggih pripun? Iki ora kena diceritake kanthi gamblang. Pancen sanggite ya ngono kuwi. Jeneng kita ora kena maido marang para dewa. Mergo sak ngertine dewa ya ngono kuwi. Ingkang nggih pripun? Iki jane kepiye? Aku madhep napa Badana? Kula ampun mumet lho niki. Kula
arep takon jenenge bapak kula sapa asline, ibu kula sapa. Niki pun tahun-tahun kula pendem kula pun bingung niki. Saya depresi, saya stres temenanan. Mila kula sowan wonten mriki kepengin jawaban ingkang detail. Jawaban ingkang masuk akal, ingkang masuk logikane Bagong. Sak bodho-bodhone kula, wong jenenge ana wong, jenenge ana bocah, kuwi mesti ana ibune, ana bapake. Contone pukulun. Lare-lare sing ditemu terus manjing wonten panti asuhan. Nadyan nika ora duwe bapak, ora duwe ibu. Nika mesti duwe wong tuwa. Mbah kuwi hasil hubungan gelape sapa? Lah ora mungkin no Bagong kok metu saka kayu watu. Kula mlethek saka wit, mlethek saka lemah, mboten mungkin. Mila kula sowan mriki nika kula butuh keterangan sing gumathok. Ampun diwangsuli nganggo tembung-tembung sing mboten masuk akal. Pokoknya anggar kula durung entuk jawaban sing memuaskan hatine kula, sampai kapanpun kula badhe wangsul wonten jagat, kula ajeng tetep wonten mriki menika. Dewa-dewa sugata marang kang suring prang, ngutani arum-arum ngendan wingawiyat. Narada ngepalani Jawata suka mulak kayung yun ing payudan. Bagong, nggih nun. Sing gedhe pangapuramu, ora jeneng ulun iki bakal mbela marang para dewa ki ora nanging. Piting klapa salugune ulun kandha apa anane pancen para dewa ki ora ngerti. Sak ngertine ulun, Bathara Narada Indra lawan pukulan Bathara Guru, kowe iki ya merga saka kemandene Kakang Semar Badranaya. Ah, niku tidak masuk akal. Lah terus yen kowe ora trima karo jawabane para dewa terus karepmu apa? Nek nganti dewa detik niku ora iso jawab. Wo, aku iso nesu tenan lho iki. Lah kowe nesu karo sapa? Lah wong bingung kowe anake sapa kok nesune karo dewa. Amitena dewa kuwi sing kula gadang-gadang iso mbantu jawab pertanyaan kula niki kok. Lah terus nek nesu kuwi arep ngapa? Iki kayangan kowe nesu arep apa? Sampeyan durung tau weruh nek nesu Bagong tenan to. Temenan lho niki kula ora ngancam temenan lho. Kula nek mau nesu iso wae lho nguyuh sak nggon-nggon ngising sak nggon-nggon ten mriki. Yakin. Mang takon kali tangga-tangga kula, Bagong nek tukaran muda nguyuh sak nggon-nggon ngising sak nggon-nggon. Apa gelem sampean? Bathara Narada, Bathara Guru, Bathara Indra kalih Dewa Ternama terus padha ngempel. Tenan iku. Aja guyu. Iki aku nesu tenan iki. Nesu karep ora. Lho. Iki Dora wedi to, aku nesu iki Dora wedi to. Aku iki nesu tenan kok Dora wedi babat pisan iki karepe piye? Temenan lho, iki nek ora gelem padha jawab aku ngising ning ngene tenan. Aku nguyuh ngene. Jane ngomong. Lah. Ora ketata adi kene kados pundi? Lah nggih. Purbawasis wonten ngasta paduka Punarada. Menawi kula gagas kalian Punakawan Bagong kula mboten duka. Nanging malah kepara sangsaya kepingin gumujeng. Rasa guyu. Kurang serem apa wajahku? Iki nesu temenanan iki. Tak coba-coba lho iki. Bagong tenan. Wis belet lho iki. Kene ning lapangan lho timbangane ning ngono Pak Darno suwe lho iki. Tak uyuhe apa? Bagong, aja kurang tata. Aja tenan lho iki. Bagong. Indra, aja meneh rangkat Bagong iki, Pak. Tak copot. Iki.